yaiku piandel siji sing durung tak paringake marang Antarja yaiku wujude upas wrayang. Nggih. Lajeng upas wrayang menika dayanipun kados pundi? Upas wrayang iku dununge ana ngilat, wahanane ana ing cethak. Lamun to jeneng kita dilat tapak lan tepak. Tepake sapa wae kang jeneng kita dilat kuwi bakal dumugi tumeka ing sirna Marglayu. Aja meneh sipating titah sedeng kayu gedhe kok dilat mesti bakal mlosok lanas saknalika Antarja. Aduh, Kanjeng Hyang mugia menika badhe kula suwun badhe kula kinarya piandel. Oh iya. Yen pating jeneng kita bakal nyuwun piandel ulun paringi. Nanging yo kanthi karana kanggo sarana anggon kita nampa upas wrayang coba wengakno tutuk kita. Ilat kita bakal ulun dilat kang kinarya sarana manjingi upas wrayang ana jiwa hangga kita. Sendika Kanjeng Hyang. Dewa yang mantra ngaprangga sang sayang kasang sayan mambo kayang musawela genggeng dewa kinarya sekareng bawana sekaring bawana wis sumeta bungakno tutuk kita bakal ulun dilat Antarja. Semoga Kanjeng Hyang. Matur suwun sanget agunging panuwun Kanjeng Hyang. Paduka Kanjeng Hyang sampun peparing dhateng ing wayah. Iya. Muga-muga jeneng kita besok manjing panca bakah mungsuh marang para Kurawa bisa ngentekke para Kurawa Antarja dhateng senika. Netruandek salira tunggal netrane sanga bagus
liriko dikemandhanono kang nyawang disang lengleng bronto Agus nompo upas wrayang saka ngarsane Kanjeng Hyang. Apa sing tak bilat mesti blosok, apa meneh satu kewan tak bilat tepake mesti mati. Nanging apa aku kudu mung percaya ngono wae, prayogane kudu tak buktekke. Coba kaya ngono tepake satu kewan. Tepake satu kewan kae tak bilat mengko mati. Aku percaya kayu-kayu gedhe tak belate blosok apa ora. Nek iki engko pancen kabukten ana kadigdayan kaya mangkono rumangsa bombong rasaku. Ora teko mangkono kocapuk. Raden Antarja Gyarso dilat tepak ing satu kewan. Daya panguwasaning upas wrayang lamun tepak kewan kabilat nilih kepati Sirna Margalayu kajeng ageng kadilat Hyang Antarja mlosok lanas padha sakala rumangsa gumira penggalih Hyang Antarja. Kayune Purwa Sejati
ing mangsa madya raras aras jati ning kondo kedhap kudhup medhaping kenya kang tinari krama runturan anjrah ing siti tidhem permanem purnaming triloka taman candra kirana endah rumanglila pinarabawa suryaradri sinawung jatining brahmana kapadan sih sawunya dumugi tengahing dalu dereng wonten sambeting carita amung wileting basa panandraning swasana dasar mangsa ketiga trenggon abjur ing tawangan rawang sesuai sebelahing akasa birmaya ketinggal hang lam-lam tuh tandang usul tingyang condrung ungup hingga banging gunung gegawangan sumamburat wiles aweh prabowo tentrem sagung kang dumadi tuh samirono datan lumampah rununan datan kawe katon ebah ingkang kapiyarsa ketingal mandila ngagelah bergagah wonten madyaning jagating pakliran ingkang sinebat kayu purwa sejati mus prapta wahyaning mangsa kala lamun to prapta tengahing dalu wis ana jumejering kayu purwa sejati iku mracenani lamun to wancine gara-gara isine kang gara-gara bumi langit gonjang kanjeng uma bumi kang pratara lindhu ping 7 sehari uma kang colonit piku maluduk guntur ketuk boleh poro jalmo di pati mendusi sirno larut katempuh kang pontowo Logo kadilangit ambang tepasuran pamaniko pamaniko
Kakang Gareng padha becik ditimbali ojo nganti gawe kepiye kabarana pitakon kuwangsul loro wah edan saka saya bengi swaramu malah saya saking apike ya tong mbuh kok aku ki syukur alhamdulillah birobbil alamin Bagong karo Kang Gareng iki aku karo kowe bisa ketemu ana ing papan kene kang isine sawetara dina lan sasi aku karo Kang Gareng utawa Bagong rene padha ndiayang dewi-dewi ora tau bisa kumpul ya reng iya tong pancen ya rada sawetara aku karo Bagong kowe urung ana wektu kanggo gegojegan ya tong iya piye kabare padha slamet Kang Gareng pangestumu kaya ora ana alangan swiji apa truk donga dinunga aku ya slamet kowe ya slamet aku yo ngaturake panuwun kang tanpa upama dene aku yo paringi sehat bergas anak bojo slamet syukur kepiye kabarmu Bagong pangestumu ya sehat Tru ora ana alangan siji Mbakmu ya sehat kok iki syukur kaya slamet ta Tru ya pamujimu kaya ora malangan siwijoko syukur Tru jan pirang sasi aku karo kowe ora ketemu ya Tru ya kawit bulan Sapar bulan Sapar kae tekan seprene antarane ya 5 sasi wah ketok kaku nggonmu metro iki
Cekelamu kowe kurang sip, Tru. Ayo karo kanca-kanca sing bricah nom-nom kuwi garapane lho. Nek mayang do jembler-jembler. Apa kowe ora isin, Tru? Barang aku ya wis wong tuwa ki wis ora kaya biyen jaman aku umur 20 tahun. Wah biyen jenenge umur 20 tahun ki wayang salto-salto. Sip kae biyen garapan biyen. Ning rene saya suwe saya ya menep atine iki karo ting bujak iki jan wis ora mampu. Yen dong-donge ya pengen ning karang mergo siji ki pikiran ora njur sewiji aku anggone metruke ora sewiji dadi kala mangsane ana wong nimbali aku metruk ki ya pancen ya nasibku. Ya disyukuri, Tru. Bengi iki rame temen kancamu kok jak kabeh, Tru. Iya. Sinden ana pira iki, Tru? Walah. Jabang bayi ana 5 wae ayu kabeh ya, Tru. Ya karang mingkari ketuane kuwi sing tak pasrahke Aji Wendri dadi kanca-kanca ki tak kon golek. Pokoke bareng-bareng uri-uri budaya. Aja nganti budaya ki punah mergo ora duwe kanca. Walah jabang bayi. Janana sinden kok ngono ya, Tru. Iya. Kaya bojomu ya, Reng. Kowe anggere ngomongke bojoku terus nyambung lha iku mergo arek ngenyeh. Anggere ngomongke bojo sing tak omongke bojoku tole kaya lek arek ngenetke kaya disengkake. Wah, nek bojoku ka mbok-mbok nang ngono kae. Waduh, gematine ra omong karo aku. Truk. Ayo ki pancen wajib. Jenenge wong wedok iki kudu gemati karo wong lanang. Ora aku seneng nek mlaku wong lanang. Bojomu, Reng? Iya. Masa kowe bojone ayu, Reng? Lah kowe ora ngerti bojoku sing jenenge wong bojo ayu kuwi ora kudu anjuk wong bagus bojone ayu. Ora kudu ngono. Wis ora ana sing atak barang. Arek nguleng-uleng kecu ndul kae jaraman. Iki guyon matur guna parikena ana wektu iki wektune jam 3 ya to Dik. Wis jam 3 kudune nerusake lego. Ha iki malah waranggono warangganane malah do crita dhewe-dhewe. Yo Bu. Iki kepiye yo? Kowe kuwi wong arep nyambut gawe apa arek curhat? Ya wis pokoke iki tetembangan sing apik. Nggo gawe gumyek-gumyek. Ayo orjene disetel, Bos. Oh ya, ndandut. Siap. Jangankan diriku. Yo. Wis terserah ndandut iki bene kaya pripun Mas Petro? Kanca panitia iki bene terhibur. Nggih niki nggih kala wau wonten iklan wonten poster kula wau nggih maos wonten pundi? Keluarga ageng saking Kalimantan. Wonten, Pak? Pundi?
Saka ngapak. Oh nggih. Niki ngersakaken lagu napa? Iki sing kok tareni kae sing nganggo surjan lorek-lorek kae. Lorek-lorek kembang-kembang. Kembang-kembang abang. Nggih. Kudu kok pinangkani ditakoni njaluk apa ngono. Nggih, Pak. Monggo, Pak. Apa njaluk disampluk. Monggo kula aturi duel, Pak. Ya menten iki lho. Nyuwun napa? Ajeng ngersake napa, Pak? Nek nari wiyagaya ngene iki ngajak gelut. Napa, Pak? Oh, podang kuning nika. Nggih, terus napa, Pak? Sik. Napa, Pak? Wah, Jen. Tawani bojo loro ya mangkat ya. Nggih. Pripun iki Mas Petro? Ngangge orjen? Napa pripun? Nggih ngangge orjen. Oh nggih, mungkin ndak anu eman-eman orjen nggih. Oh eman-eman orjene ora sembodo blangkon nyilih kan. Nggih. Apa kowe nyaut to? Nek dadi wong ki blangkon kok aja nganti tuku. Aja meneh blangkon aku tuku wong sing jenenge kepyak we nyolong. Nggih. Dangdut. Sekti apa kiper semilir? Napa? Iki nggih. Iya nyawiji yo, Dik yo. Angger 1000 ora tak jakke ngono kuwi tenan orjen iki. Kowe seneng karo 1000 apa, Dik? Oh, alah. Sewu ki sinten? Jeneng wong napa? Oh, jeneng wong niku jenengan ora perlu ngerti. Oh, aku ngerti. Oh, anak-anak. Oh, penyanyi. Nyawiji. Ya. Oke. Niki kula dekem napa ngadeg, Mas Petro? Ngadeg nggih. Nggih. Eman-eman lho niki nggene.
sawiji Mas Petro. Oh, nggih, nggih, nggih. Nggih, pripun? Gayeng tenan iki. Nggih. Iki sing ning nyuwun sewu kagem para penonton nek goyang sing tertib. Pripun, Pak? Kowe iso tukang nyeduk sego Nggih, belut nggih, karo nggih. wong gawe wedang. Mas Petro, niki anten sing ngersake nginep ten mriki. Ora sah bali. Alah kowe kok teko cuk. Iki tanggane sampean to? Mbok mau kowe teko mau tak garap sore mau nganti. Niki sapa? Niki sinten niki sinten? Rasa bali niku duet. Oh nek mboten nggih kula dhewe ning ya berarti bayarku double. Dijabel. Iki juragan apa ta niki? Pak Hansip Niki kalih Pak Hanta monggo kula aturi nertibaken menika penonton sami kesro. niki sinten ta niki ki? Niki sinten? Pak Tarman. Oh Pak Tarman to nggone jenengan. Nggih, Juragan apa? juragan areng nggih. Oh, sakniki juragan. Sakniki wis mentas anake do kuliah. Oh alhamdulillah. Wis. Pun mulya. Bar anake mentas wis do nyambut gawe ke malah bapakne lekas maling. Rasa Bali njok kula ngineten pundi, Pak? Oh, alah ten nganteng ngene jenengan nggih kagungan homestay to, Pak. Lagune sing kados napa niku lagune? Apa? Hah? Iya, ngerti lah jebulane iki. Ya Dek Wayu. Oh, duet karo Mas Rifan. Oke, baik kalau begitu ya. Nanti. Ya, dipinangkani nggih, Pak. Nggih. Ya pripun iki keterangane pun ready? Oke. Siap. Jenenge niki mau Pak sinten? Mas Petro, niki jenenge Pak sinten? Pak Sutarman. Pak Sutarman, panggilannya Pak Sut. Nggih, Pak Ketu. Pak Cuk. Nggih. Oke. Bojone Kecuk kuwi jenenge Parinem. Oke, duetnya nggak betul napa-napa Pak, yuk. Juragan Dewe yo wani, ning yo mang penake iki nek disawang ki nek wong loro ngono lho, Pak. Kak kayane iki tanganku metotolen ki arek nampa-nampa lho niki Mas Petro. Duh, jan. ning kuwi kelas tenang ora cu. Pak ikhlas nggih, Pak. Nek ikhlas benjang anu bali tikel-tikel, Pak. Nggih. Aduh, matur sedanun. Bukan babak, bukan kiles lare. Rasa Bali nggih, Pak. Pak Sutarman. Ini sendiri nggih, Pak. Jenengan joget nggih.
Terima kasih. Lemah teles nggih Pak, Gusti ingkang bales. Lemah garing Gusti ingkang peparing. Lemah jemek. Gusti mbuh. Lemah jemek nggih merga bar kudanan. Ampun Mas Petro. Nggih. Iki urutan togong. Iya. Iki didukung karo sound system Chandra Nada. Iki penyanyi sing loro, sing nomor loro jumeneng. Masya Allah, tabarakallah Pak. Asih. Adem. Adem nama Mas, nama Mas. Aku kepengen benekke jarike. Aduh. Ya, mriki. Mriki Pak. Jarike rada cincing mburi nek didonke set ngono jan sik. Didukke sithik. Ampun. Peyayi kok ngono ya Le. Kowe ki saiki gayake ya saiki le kowe mbiyen melu nanggon seni ki saiki kowe ki ya bersyukur mbiyen jaman kowe ngaspal lah. Nganggo sepatu kuning nggawa sewur kaya ngene iki weruh aku ora nakoni. Pamer temen bisa dumeh. Iso ngaspal. Monggo Mbak Intan, monggo. Nggih. Lagune napa, Pak? Lungi teng asmara. Kuno, Pak. Kula nyuwun gitar suwilil, Pak. Oh ya, ya. Kutil. Gitar. Kuwi nganu ya Gusti. Kuwi ya Gusti sensitif lho. Nggih, kupinge iki jan. Bojone sinten? Oh, bojone Pak Dalang ki ngandhut. Kowe iki nek ana wong susahke pancen seneng doan. Di anak telu wis kaya gedengap-dengap kok kon nambahin 6. Mboten napa-napa. Ora napa-napa. Padake ra makani po. Banyak anak banyak rezeki ya. Dumbar kok lak urip dhewe ya, Pak. Wingi sing siji wis iso. Wingi sing siji alhamdulillah bar metu saka sekolah. Alhamdulillah bar PKL. Ya wis lumayan lah. Wong gawe long ya iso njebluk kabeh. Go, Mbak Intan.
Sampun, Pak. Kula lenggah nggih, Pak. Gantian, Mas. Wong ayu ki ming sikile diangkat setitik kaya wong ngawaske pirang-pirang. Nek sing ngangkat ke sikile tole iki mah serampang sisan. Tak deke meneh siji truk. Sopo? Mbak Endah. Hah? Sekarang bahasa Indonesia aja. Iya kan dah pagi. Wah iya. Ya. Saya itu grogi itu. Apa kabar Pak Dalam? Sekarang saya itu kan keringetnya dingin itu keluar. Oh kirain keringetnya sak jagung-jagung. Ya saya grogi Cik. Pak Petro ini grogi Cik. Dredeg ngoten. Yang dredeg nek dipandang sing sinare. Oh. Nek dipandang tole ngono terus antem. Sudah lama enggak jumpa ya, Dik? Iya. Besok ikut aku enggak? Enggak. Lah bagaimana aku? Besok video call. Jenengan ngertos video call mboten? Anu HP-ku aworan sama anakku. Aworan itu apa? Jadi HP satu untuk orang 8 kembulan. Ya enggak apa-apa toh, nanti dipinjam dulu. Iya boleh, besok boleh. Nah, besok enggak ikut, mau ikut siapa kemarin? Besok kamu malam pada malam Senin ikut siapa? Rahasia, kalau mau tahu ya WA. Kok gaya amat sih kamu sekarang sih? Ya iya dong. Wong jenengan aja gaya, masa aku nggak boleh gaya? Ampuh aku. Aku itu sekarang tambah garu. Garu kenapa? Gak tahu aku ki. Pokoknya ada deh. Iya. Ya nyanyi yo. Lagunya apa Pak? Lungi Tengah Asmara. Alah. Sing duet ngono lho Pak, karo jenengan. Parosit. Wong Bayu. Karo sapa? Walah. Ndak wong Bayu, wekah aku wong Bayu. Nggih, niki lagune napa nggih Pak Bu? Halo. Aku ra kalah kok. Lagunya apa ini? Ndoro Wiyogo. Lestari. Goyang Semarang. Oh nggih. Napa Pak? Napa Pak? Terserah.